Salam sejahtera para sedulur. Saiki awake dhewe arep bahas kisah laire Simpson. Nah nek bahas tentang Simpson kuwi ana ning daerah Israel kono, Timur Tengah. Nah, Timur Tengah kuwi ana jamane wong Israel dijajah wong Palestina. Ana jamane kualikane wong Palestina sing jajah Israel. Nah, sing wong Palestina jajah Israel 30 tahun. Engko ana jamane genti Palestina jajah Israel, Israel jajah Palestina 30 tahun gonta-ganti. Nah, zamane Simpson iki bapake ya. Iki Simpson dong lahir. Zamane bapake Simpson iki ya. Iki zamane wong Palestina jajah Israel. Wong Israel kuwi dijajah wong Palestina ya pirang puluh tahun. Nah, iki zamane kuwi. Nah, zaman kuwi ana wong lanang ya bapak-bapak wis tuwa jenenge Bapak Manoah. Nah, Bapak Manoah duwe bojo siji. Nah, bojone kuwi mandul. Ora duwe anak. Nah, pas ana wektu tertentu bojone Manoah iki dirawuhi karo malaikat Gusti. Ya menyerupai manusia. Mirip wong, fisike mirip wong mung dhek duwe wibawa sing hebat banget, sing gedhe banget. Jadi kaya bojone Manoah kuwi wis ana greng iki abdi Gusti. Kok iki ana kekuatane, ana kuasane, wibawane, kesektiane. Nah, malaikat iki ngendika ya ngomong karo sing wedok kuwi. Wong wedok, kowe engko bakal duwe anak lanang. Bocah iki sekti mandraguna. Bocah iki bakal kuat banget. Engko sing bebaske wong Israel saka penjajahan bangsa Palestina. Ya. Bocah iki kuat banget ya. Bocah iki duwe pantangan nggo kesaktiane kuwi. Nggo kesaktiane iki ana pantangan. Pantangane ana 3. Pantangan pertama, pantangan siji. Bocah kuwi ora etuk mabuk-mabukan. Anggur sing marake mabuk aja dipangan. Wedang-wedang sing marake mabuk aja diombe. Panganan, ngombean, opoe sing marake mabuk aja disentuh. Pantangan nomor 2. Bocah iki karo kowe karo mboke. Pantangane sing keloro ora entuk mangan panganan sing haram, sing karam iki ora kena. Mbok kuwi mungkin babi, mungkin kuwi harimau, singa. Boyo sing haram-haram ula ora entuk dipangan, badang-badang kuwi ora kena dipangan. Ora entuk didemok. Ora entuk mlebu mulut. Pantangan sing ketelu bocah kuwi engko rambute ora kena dicukur. Nah, rambute nggon rambute kuwi lah kesaktiane kuwi. Damboke krungu yang ngono, wah seneng. Wah, ya wis seneng ning jero ati. Ati dhek pengen duwe anak wis suwe, wis tuwa, wis ra duwe anak. Nah, harapane keluarga iki wong berkeluarga iki ra duwe anak. Malaikate lap bojone Manoah iki goleki Manoah langsung ngomong karo bojone, "Mas, Pak,
aku mau ditekani karo abdi Gusti. Wonge medeni tenan. Berkuasa berwibawa tenan. Aku ditekani dheweke ngendika aku engko bakal meteng duwe anak. Duwe anak lanang sing sekti mandraguna. Manoa krungu kaya ngono kuwi, dhek langsung sujud karo Gusti. Dhek sujud langsung seneng banget atine. Dhek ndonga, Gusti aku pengen malaikate meneh rene meneh ngandani ning karo aku, ben aku ngerti engko pantangane apa. Wis pirang wektu wis rada pirang wektu sing wedok iki mau ditemoni meneh ning pas dhewean. Ditemoni karo malaikate mau. Wong wadon. Nah, terus sing wedok kuwi langsung mlayu goleki sing lanang, goleki Manoah ki mau. Langsung ngomong, "Mas, iki mau abdi Gusti mau rene meneh. Ya, ayo langsung ngetuke bojone miliki nang kuwi mau nang kebon." Nah, malaikate mau ning kono ketok berwibawa nasib. Manoah takok, "Napa jenengan iku sing ngendika kali garwa kula niki, bojo kula? Apa kowe sing ngomong karo bojoku iki?" Malaikate ngomong, "Iya aku." Terus Manoah takok, "Niki mungkin pantangane napa?" Malaikate jelaske neh telu. Pantangane bocah iki siji, ibuke yo padha ora entuk mabuk-mabukan. Kabeh barang panganan ngombean sing marake mabuk, sing marake mendemi ora kena disentuh, ora sah dilebokke ning awak. Loro sing haram-haram, panganan haram, badang-badang sing makanan-makanan jijik ora kena dipangan. Sing ketelu rambute ora entuk dipotong. Bocah iki engko dadi abdi Gusti, dadi nasir Gusti. Bahkan sak durunge lair ning kandungan iki. Bocah engko sing sekti mandraguna, sing bebaske wong Israel saka penjajahan Palestina. Onje matur nuwun sanget Gusti. Nah, ndikane ngomonge karo Manoah kuwi, Manoah ngomong ngono. Manoah terus ngendika ngomong karo malaikate, "Gusti, malaikat abdi Gusti, niki badhe kula damelake cempe. Arep tak kei panganan nggih, kula nggih persembahkan." Nggih. Nah, malaikate kuwi ngendika ya ngomong karo Manoah, "Ora usah mbok kei panganan, ora arep tak pangan. Nek kowe arep nggawe panganan nggo aku persembahkan wae nggo Gusti. Kekno wae opong-opongan nggo Gusti." Nah, Manoah langsung mlayu njikuk cempene anak wedhuse dikorono dibeleh diopong ning kono. Pas diobong kuwi malaikate langsung munggah ning nggon kendine kuwi, mabur ilang lap. Manoah kaget, "Wah, iki malaikat Gusti. Apa iki jek urip?" ngomong karo bojone. Bojone ngomong, "Nek awake mati kuwi ora terjadi to anak. Ora terjadi ya. Berarti awake urip," ngomong sing wedok. Wis pirang wulan bojone wis mulai meteng, bojone Manoah meteng-meteng, lairlah air Simpson kuwi mau. Bocahe sakti mandraguna kuwi mau. Nah, iki awal mulane Simpson sadurunge lair wis ibarate ciptaan Gusti bocah kuwi. Ini memang khusus ya. Matur nuwun nggih.